Pame kok kayak istri kan. Terang dino ora kramas. Bukan gak keramas, Jol. Wis gondrong iki lho. Wae potongan tapi kata-kata malik gua to kabeh rambut iki. Oh, sama nanti tadi kondes ah. Opo iku kondes? Gondrong desa. Waduh, istilahmu, Jol. Sakjane pengin potongan, Jol. Tapi ya konro dhewe. Ekonomiku lagi sulit. Tenang Pame, ojo kuwate. Kok spesial temen, Jol? Ono layanan khusus iki. Kok barbershop barang awakmu iki? Iso temen ta awakmu iki, Jol? Tadi tukang potong. Engko apal-apal. Bisa Pame, aku mari sekolah nang Prindapan kok. Ya saya nyoba aku sak betah aku iki. Ayo monggo. Sing apik lho, Jol. Nang. Loh, kegantenganku cek sempurna lagi kayak Mas Anom lho, Jol. Rusak ini sih, Rek. Ngene iki ancen praktek ngene, Pame. Sing kena, Jol. Mosok nang rai, Jol. Lho, ancen ngene ta, Pame. Sing disiram rambutnya, Jol. Jol. Gak keliru awakmu iki, Jol. Ngene, Pame, ancen Pame. Aduh. Lah iki jenenge ngedusi aku iki, Jol. Tenang. Loh. Ngene sampeyan. Yo. Lo terdapan oh. Ini sana. Kesuwen, Jol. Wis ana meneh iki, Jol. Wis turung. Potong urung mari wis klumus awakku. Wis tenang sih, kurang situ. Apa meneh iki treatmente? Sabunan ta. Ya Allah. Duh. Yo. Duh. Aduh. Jol, temenan iso awakmu iki, Jol. Iso tenang. Lah, kate potong rambut tuh anjok ngene sih, Jol. Lah apa meneh iki, Jol? Santai, rezeki ta. Yo. Apa ae iki, Jol? Nyingkem. Duh. Yo. Kayak ngelempang arek cilik sih, Jol, apa iki, Jol? Yo. Yo ngene ancen prosesnya ngene aku sekolah e. Yo. Duh, tak ombe pisan, Jol, iki, Jol. Aduh. Tenang, Pame, tenang ya ancen ngene, Pame. Aku kok curiga sesuk-sesuk, Jol. Dari sekolah aku ngono kok. Nah, Pame, iki mari ngene iki potongane. Cek rileks sih. Tenang. Manut aku, Jol, manut Oh, wis. tenang sih. Loh, wis Jol ben, Jol. Tempat turu wong iki. What? Awas ae yo. Awas ae turu iki. Guys, tak potong separuh iki wong-wong turu, tinggal melayu wae. Loh. Nanti pencol nih, Mas. Mari. Loh. Loh. Potongan orang mari deh. Wah.